awas. Aduh. Masuk. Aduh. Semangat toh. Semangat no. Udah nganggo mikul barang. Walah sok njeglok rong pringkil. Alah kuwi apa to kuwi kok iso njeglok rong pringkil. Kayak ngono sik. Iman. Kowe pangan. Gue Iman. Mau pangan siji, dek siji lho. Nah, kaya doyan lho iki. Ayo lanjutke. Panas. Wah, tak ijoli nek panas. Adem. Iya, ya kuwi adem cocok berarti. Cakepane panas. Hah? Panas. Iya. Cakepane panas ora mike panas. Wah, tak kira nek mike panas tak ijoli sing adem. Lah cakepane kudune piye? Panas. Kok igenti to kuwi? Jare panas. Adem, oh ya ora penak nek adem. Ya panas dan. Panas. Wah, Janjine mas janjine kapiye aja ngaso-ngaso aja pepet-pepet ora Kaya parian. masuk parian iki. Yo. Jula-juli. No. Jula-juli yo Juna-juni. Juna-juni ya. Nandur jahe ning kalengan alah nyambut gawe rak bebarengan. Ngaturaken sugeng rawuh paduka sugeng pinarak lenggah sekeca sinambi mirsani pagelaran ringgit purwa dalang Mas Endi yayine isih muda kula dongake sedaya panjang yuswa cinaket bebungah kalih saking rubeda pinaringan seger waras uga panjang yuswa keluarga ayem tentrem uripe tansah mulya mung welingku kanggo para sing nom-noman yen to nuju lunga padha nitih kendaraan sing tak jaluk aja padha seneng ugal-ugalan aku yo mung wedi yen to nganti kecelakaan saiki mono kasuse wis akeh banget apa kuwi Pak polisi lae ngatur nganti mumet akeh dalan-dalan kono kene padha macet mula sing do numpak aja padha gawe ruwet macet iku akeh telat kantoran yen cah sekolah nganti telat pelajaran yen sing do bakul nganti telat ing pasaran sing aku dadi gumun nganti lali ra katokan mau lho Sing kari dhewe mau sing terakhir dhewe mau piye goro-goro kecelakaan akeh sing do telat ning kantoran cah sekolah nganti telat pelajaran malah sing do telat ning pasaran leh bakul lali ora katokan. Dewi ning pasare bakul opo iso ora katokan ku lho. Nganggo jarik wonge wis tuwa. Oh, dadi jarikan. Nganggo jari ana pasar rame, dadi rame. Oh, dadi rame. Nganggo jarik lah kok suwek pinggire. Yen dienggo ngadeg ora ketok suweke. Bareng dienggo